Oke, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Sumpah aku gak cukup. Adit, betul. Sampai menang berarti ini salahku yo. Lek ngono aku wae. Rek, apa ya? Aku rasanya kok ora penak ngene iki. Santai ae Mbak Ju, ora pasti ae kok. Kamu pasti percaya karo cerita nasional. Kenapa apa? Apa ceritanya awet sampai saiki? Loh, kok Anabel? Padahal wis sore lho. Itu edikku kok angker temen ya. Sumpah, aku gak ngerti apa-apa. Anu rek, ajane kelas iki sing gak digawe. Loh, Ini pasti lah ya, Bang. semua perempuan rek. Loh, kan kamu dek kene. Tidak ada kosong, nek sing iso ndelok ora ngono. Loh, aku bilang cepet. Loh, iki kan buku absen lawas. Jenenge kok dicoreti kabeh? Apa iki jeneng ora dicoret? Ada di absen manja. Ayo mulai bang, aku wedi. Aku udah gini aja nonton. Ya, buka pela apa dek ini? Loh, kamu kabeh wis tunggu ya? Krungu apa bu? Kelas iki lek ana sing ngomong no mesti ana sing metu. Yen ana murid dikorbano, salah siji disalahno. Yani meneh kabeh. Roni kalau tentang apa? Wes kamu kabeh metu. Dereng bu, kebenarannya dereng wonten. Salah, awake dhewe kabeh salah. Awak dhewe. Awakmu tau mimpi lo bone kelas iki kan? Aku gelap mimpi jadi murid di kelas ini. Aku iyo. Mergo salah kuwi tak tau ilang. Ngapunten Nadit. Kelas iki wis tenang, tapi lek ana sing goroh neh, kelas iki bakal tangi meneh. Apa aku nang meja saya nyeritakno kejadian sing wingi. Tapi gawe asepan dhisik wis, mbek arek gelem.
karo siapa? Apa tak parani nang omahe ae yo? Tak pamitan iki wis. Bu. Apa dah? Kula badhe ning diane Kesa. Ambek sapa ae? Kalian sepa mungkin badhe mendet sepa riyin. Oh ya wis hati. Nggih, Bu. Pray ini rasanya kok koyo gak pray yo. Yo, ada iki kok rene sih, suwe temen. Tapi aneh wis. Ana gak yo Kesa iki? Ana paling, coba dulu Kesa. Ayo. Lah iku areke. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, guys. Kok sih temennya kok nggak coba saya pai lo. Temenane malah ada jebak malah suwe. Walah ya wis lungguh. Ya. Sin, buka wis ora kene. Aku mah jejak kesan iki nih. Apa-apa kan? Ya gak apa-apa sih. Iya, emang soalnya arek tak jak nang kene. Oh. Jane di arek-arek yo, wong arek-arek yo perlu masalah. Cek tambah rame ngono lho. Iya wis, di ana arek kau. Di anak ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guys, biasa. Waalaikumsalam. Lo gua rek. Iya, guys. Lho, wis teko ya rek. Iya, ya entas. Gua. Ih, tadi pikir-pikir serem ya, tapi aneh. Iya ya, aku nganti mikir, apa aku dia ya? Yo kak, wedi wajar seorang wajar wedi, tapi tetap jago. Salah cuci sindiran. Orang kosong kok, aku dewi kok. Aku ngerti, aku salah. Aku sok logis, aku sok benar. Kan kula aja debat ae. Nek kon debat tuh kowe gerobong. Aku guyon, mergo aku ngerti, aku tuh lapo. Sesi curhat gratis ngene ya. Gini, aku seneng. Aku ngono nek libur ngene seneng ae. Awakmu ngono, gak melok sah. Lah apa maneh? Pengajian aku gak nyang sekolah kok iki. Nek libur ngene iki, senenge piknik ya. Yo, piknik rasa bersalah. Kalau nikuhan bisa ae. Ya, ini kemampuanku bertahan hidup. Saya gak serius yo, belum naik. Kalah bisa ae kono. Awakmu iki serius, tapi kok bener guyu. Yo, sana ini serius. Bukusnya lucu. Rek, kon ku susu wis rame ae. Iki rame sehat, Cin. Kudu rame nih kelas semua A. Saiki awakmu luwih santai ya. Ya soalnya wis ana sing ngomong. Berarti wingi sing dibutuhne iku duduk wedi ya. Tapi keberanian ngomongmu. Lah iki, apa tadi bijak kabeh yo. Ya apa sih Fardan iki? Sumpah, aku ketinggalan. Alek, semunggono kejadian kaya ngono iku maneh. Ngomong langsung. Aja meneng. Nek hari serius iku aja guyon ae ta lah. Ora apa-apa, sepenting ora nyingitno kesalahan. Iya, isu iki rasanya luwih tenang ya. Ya soalnya dhewe ora dhewean. Libur iki dadi pelajaran. Iya, belajar sama PR ah.
Ora iso ngilangno pikiran teko masa lalu. Nek iso kan. Kok koyo ruang rapat di sekolahan ya? Soalnya isine koyo wong stres kabeh. Iki padahal omah. Tapi kok koyo sekolahan yo? Anjene trauma kolektif. Isu-isu lo nek taras penak iki. Ayo wis, udah lu ndek kono. Ayo. Oh ya, Rek, tak coba ngombe sih ya. Yang ngono, guys. Orang mang mange. Karena iki kita gorokan. Wah, ya enak iki. Oh, bikin. Omahmu adem ya, guys. Ya iya tah, kok kena drama. Ngawur. Awakmu mulai di omah beda tan. Yo soalnya kan ono cacan. Lah di omah, rasanya kayak wani ngomong ya. Salahan, ya kena sing ngecat. Lu. Nek ono masalah meneh, yo diomongno nek kene, aja mlayu. Dipendam. Aja update status. Deal. Aku seneng ngumpul dek kene. Omahku tadi markas. Markasan drama. Markas jujur. Harga nyemil. Isi iki beda. Ya kan mergo di omah. Mergo bareng. Mergone saling ngerti. Kalau yang mau gratis. Bu, Mami. Iki Luar. Siapa aja sih? Sebenarnya ya iki malah ada aku malah. Yo saiki. Wis lah, oh di sini-siniran. Mini. Dipikir-pikir serem ya, tapi Kok sudah? wis tak